Tumbas rokok. Nggih, monggo pinten. Tumbas rokok separuh yuk. Oh, nggih, monggo. Paruh ah. Nggih. Halo. Ya kok ditugel sih yuk. Jare njauh separuh yo tugel ya iku, Dik. Lah karemu ya apa, Dik? Caimu, Dik. Kakang cocok. Jancuk. Kateges dodol. Iya yuk, apa yuk? Ora. Barang karo kowe. Jancuk dodol ruwet aja ini.